Bismillahirrahmanirrahim. Kula nate diceritani wong alim sing tahqiq. Niki perlu kula aturaken kula tabaruk mbek Ramadan. Islam teng Thailand mbek teng Indonesia iku bareng. Karena semua selat Malaka niku Islame bareng. Ya ana Thailand, ana Indonesia bareng-bareng. Tapi Islam Indonesia iku diistihati ulama sehingga ketika era Wali Songo anyaran duwe pengaruh, iku Wali Songo wis istihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan apa Islam. Sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ana konflik internal era Putu. Era Putu wis Pangeran Trenggono wis tukaran macam-macam terus Arya Penangsang Sutawijaya wis tukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Ku angger minggat nggih kerajaan ning Yogya, minggat neh ning Jipang Panolan, kok minggat meneh, minggat dadi raja, tengok-tengok ya dadi napa raja. Tapi nak wong zuhud ora, ning ndi mau klunak-klunuk ngenteni mati, sing klunak-klunuk ngenteni mati. Ngerti-ngerti ya wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Lah saiki Islam teng Thailand niku mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepet mergo ulama-ulama duwe istihad nang cepet mayoritas, nang cepet nguasai negara. Ngene iki aja kaget kena apa kiai alim Indonesia kok politik kabeh. Mbah Hasyim dia anak Gus Wahid Menteri Agama, dia anak Gus Dur wis napa presiden. Saniki ora ana wakil bupati gubernur ora Gus. Riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak kula. Saniki misalnya gubernur Jawa Timur wakile ya Gus Ipul. Wah iki Gus-gus sing njabat teng Jakarta niku keluargane Syekh Isa Al-Fadani golongane Bustanul Arifin. Syekh Isa Al-Fadani sing walim teng Mekah. Niku ponak-ponakane dadi menteri teng Jakarta. Perkara ning ngoten niku ngejar mayoritas, cek mayoritas jumlahe, cek polemike, cek opinine iku kudu Islam syiar. Liuzirahu 'alad dini kulli. Haru maknane ketok. Saya sampean saiki tak tasrifno dzahara haru zuhuron maknane napa? Ketok. Nak dianut wazan afala adhara yudhiru. Ketok iku mayoritas ta minoritas? Mayoritas. Ana Mustafa sering tak amuk perkara kowe ora alim aku. Kowe salehmu dadi khawarit mbok terus-terus nemen tak latih aja jemen dadi saleh napa khawarit. Kena saleh khawarit pokoke sithik lah nak napa kualitas. Yo paham iki penting kula atur. Nah sebab iku nabi ku ngoten niku. Nabi kudu dikampanyakno nak sak grup. Makane Nabi Muhammad bolak-balik aku anut Ibrahim, aku anut Musa, anut Isa. Nak nganti nabi dianggap mandiri kecelakaan. Perkara ini kecelakaannya terus meninggal Nabi jare wong Yahudi. Musa itu beda mbek Muhammad. Jare wong Nasrani, memang Isa itu beda dengan mergo ajarane Nabi dipisah. Bisa lha iku mulane dikon maca ning akhir surat Baqarah, ciri utama wong Islam sing bener apa la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Semua rasul itu sama, cara pandang sama, cara bertauhid sama. Lah saiki wong tahlilan wis ora jiwai iku. Lawan fariqu baina hadim Rasulullah qalu maksude piye ya ora roh. Wis pokoke buanter, bariku kiye entuk sangu mulai wis bar. Wis ngono. Titip bagi donga nggih. Dadi 10.000 wong sitok lho nggih. Waduh. Kena wae ruwatan pusing kula. 10.000 wong sitok, nek titip donga wong telu ya 30.000. Lha ngono 5.000 angsal bae oleh. 5.000 separuh Fatihah lho. Suwe-suwe ora ana pos kilat. Oh, nak 100.000 cepet ya repot. Kiai sing tukang maca wonten niku anak buahku lho. Iki diumumno tenan. Kirim donga kalian tiyang-tiyang. Tak takoki. Lha ora kesel. Nek ora disebut ngamuk. Mergo wis urun jare nyawa sitok niku. Wange nek ora tak sebut. Nanti mriki disebut napa mboten? Mboten. Disebut. Aku lho niku ya nate kan mimpin ngoten niku. Kan mimpin tak apa ngene iki nggih udah yakin sedanten Allah sing pirsa dadi nek diterangno malah tersinggung. Aku perkara mau nyebut catetan wae bareng dikana tolong lemper wis mriyang aku waduh. Lah aku wong alim ora kurang akal nggih kedah yakin Allah ku pirsa. Nek diterangno nemen-nemen niku tersinggung malah mboten mandi. Nggih Gus terus ra jenengan nyebut. Tak kali aku ora bento. Aku wis anake kiai putu kiai diakali wong-wong. Jadi tawarai ke untuk menundukkan. Mun nggih jenengan kedah yakin Allah pun apa? Pirsa. Nek diterangno detail sawangane Allah kurang paham. Dadi niki malah menyinggung ngoten terus. Mugi-mugi Fatihah jenengan dugi sasaran. Nggih pun mboten sajenengan pikir Al-Fatihah bar pun.
Jadi penting ya terus kalau suwon lewat ngaji niki mong Islam Indonesia wis ditakdir mayoritas. Mayoritas ini harus kita jaga. Ojo pepeh kuwe soleh terus wong sing anut sunah Rasul. Pulau Islam anut sunah Rasul. Pulau Islam wong fasik. Dalam hal tertentu kita butuh kuantitas. Lu soal kepen dadani wae tapi ra usah keluarkan dari kalangan. Ra usah keluarkan dari nopo kalangan. Sekali Anda keluarkan dari kalangan, maka nanti jumlah kuantitas akan berkurang. Dan itu mengurangi idhar. Padahal di antara tujuan agama ini, liyudhirohu alat dini kulli. Idhar itu enggak harus menang, tapi lebih muncul. Lebih nampak, lebih mayoritas, lebih bisa membangun opini. Nah, ini kalau senang mawon. Nah, ono solawatan rame, senang mawon. Semua paham tau ora, pokoknya solawatan rame senang. Cuma yo butuh wong alim-alim sing iso menjaga penjelasan kualitas napa sholawat. Pun ya terus kula nerangno periode nabi ngoten niku ana Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh macam-macam. Iku kita jaga mayoritas nak nabi iku saling musalsal mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad atau diwalik Nabi Muhammad tumeka nambing Nabi Adam. Lah lucune sing dadi seksi nabi sing wis kliwat iku nabi sak niki. Nah, mulane kitab Bukhari niku pinter. Sing dadi saksi nak dawe nabi orisinil, malah sing nyekseni Imam Bukhari. Padahal Imam Bukhari itu 200 tahun setelah sinten Rasulullah. Saiki Imam Bukhari wis kapundhut, kudu matur nuwun mbek kula wong sing nerangno sakniki kula. Mulane kula sering nak takoki tiyang, Gus sering mati wong mati gak? Aku sering di Fatihah sing wis kapundhut. Lah aku sing kangelan nerangno kono wis ning swarga. Kados Imam Bukhari sakniki kan enak-enakan, sanggep wae teng swarga utawa rondok lah. Misale swarga rung buka nggih mun lho nggih to jarene kan swarga saiki rong buka wis raudhatun min riyadil jinan wis dianggap ning wis kono wis penak aja kene sing cek kangelan di umat nak khusyuk bintu wong anggere sing sregep lomo ora pati rowan wis ora ono sing sempurna jare bapak nak didik kula kowe nek ngiyai roh dhewe sing tukang iktikaf mesti sing ora pati urun masjid engko sing tukang urun mesti ora tau iktikaf lha urip kok niku nyata lha artine gak ono sing ideal. Wong dalan-dalan kon urung masjid seneng deh. Sementing aja kon itikaf. Sing seneng itikaf ning masjid, seneng, sing penting aja kon urun. Artinya dunya ora bakal ideal. Lah misale mbok turuti ya gelo. Mbok turuti ya gelo. Yo wis ra ideal lah lakoni wae pancen lakoni dunya. Ngoten. Wis ora usah kecewa. Ana kowe nek dadi kiai hak ora rasane, sing fasik lomo, sing saleh medhit, kadang drengki barang ra lara kowe. Kowe tuh mbok kiai-kiai mbek kiai rembukan kasil. Ya drengki-drengkinan. Tapi nek rembukan ra mbek kiai malah kasil, nggih derek mawon cepet. Terus wong awam komentari kiai mbek kiai ora cocok, sunah ya ora cocok ku perkarane ngene ku mau. Paham ya? Iku tapi jaga, nggih mayoritas ini napa? Jaga. Disebut fa inni mubahin bikumul umam. Dadi nek wani nikah kudu anake akeh. Ya anake solusine macam-macam, sitok untuk akeh ya kena, papat untuk akeh ya kena, tapi masalahnya ya tanggung dhewe maksudnya iku aja kok terus. Ndak artinya saya begini nggih. Saya khawatir orang yang mendewa-dewakan harmonis karena istri satu itu sampai janggal terhadap poligamine para sinten nabi. Meskipun kita mungkin tidak berani poligami, buat takut istri, takut bayar, takut keuangan macam-macam. Wong jare kanca kula nggih ngoten niku. Bojo loro sunat Gus, masalahnya nek entuk loro sing sitok ucul, lah sitok meneh kan tetap perkara. Kan enggak 1 tambah 1 2 kan 1 ditambah 1 hilang 1, tambah 1 lagi hilang 1 lagi. Lha masalahnya kan. Karena saya pernah diberitahu wartawan senior, wartawan Republika itu teman saya. Ketika dulu Agim poligami dan dia jatuh di publik ya, saya tidak tahu kalau indah, pokoknya di publik jatuh. Itu semua tulisan itu bukan tentang Agim yang poligami, tapi tentang poligami. Sehingga sudah tidak menyebut tentang Agim. Pokoknya poligami itu tidak masuk akal. Poligami itu salah karena nanti terjadi gini-gini hanya nuruti nafsu seks begini. Beberapa media itu besar-besaran mengkritik poligami dan itu sudah tidak menyebut Agim. Walhasil ada wartawan senior yang mencintai Islam, dia cerita sama saya, Pak Bahak, sasaran tembak itu bukan Agim, tapi umat Islam dibikin janggal tentang poligami. Nak wis janggal bahwa logika poligami itu pasti buruk.
Hanya sudah tertanam kalau poligami pasti buruk, mereka akan janggal kepada nabinya. Jadi agim itu tidak siapa-siapa, itu tidak penting. Yang penting adalah kalau poligami divonis buruk dan buruk sekali dan tertanam di umat Islam, ben wong Islam janggal pada apa? Nabinya. Jadi saya menjelaskan ini itu ibadah. Meskipun saya sendiri mungkin ya tidak poligami. Mungkin tapi nak mungkin karuan curang deh nih. Rasane wong loro sitok genti. Aku ora ro, apa sing kedua iki ape digenti meneh ya ora ro. Tapi dene direputasi napa? Tukang napa? Gonta-ganti pasangan jelas. Ya direputasi. Mulane wong alim senajan tawa ora wani nglakoni lha roh logikane. Nggih roh napa? Logikane. Supaya hujahnya Allah masih. Jadi mergi kok kasus Thailand tuh jadi dulu Thailand tuh terlambat bikin napa mayoritas. Sementara Islam Indonesia teng Pasai gawe kerajaan Pasai. Wali Songo Demak Bintoro gawe kerajaan, Kasultanan Giri gawe kerajaan. Lho Cirebon ku dikon tunduk mek Demak gelem. Tapi syaratnya sitok. Kula nggih tetep gawe kerajaan piyambak. Tenan akhirnya. Bareng Demak Bintoro guling, era putu wis do pindah ning Ngayogyakarta. Cirebon gak melok guling mergo di kerajaan dhewe. Dadi gagah akhirnya. Agama liya di bawah kerajaan ini gagah. Iku istihate ulama Indonesia. Lah saiki diikuti kiai-kiai sing politik. Ya soal ana subhate urusane dhewe-dhewe, pokoke cerita mayoritas ki aja delok elek tok, terus pokoke delok paham ya ben roh logikane. Lha iku logika politik sing dilakoni para nabi nggih termasuk jaga napa mayoritas. Mulane nabi ngendikan fa'arju an akuna aktsarohum tabi'an yaumal kiamah. Aku berharap sok ben umatku mayoritas. Lah sampean tangklet. Tapi kenapa Gus sekarang orang Kristen di atas umat Islam? Umat Kristen sekarang itu tidak pengikut Nabi Isa. Karena Nabi Isa tentu kecewa kan penggemarnya dia justru salah tentang dia. Penggemar, lho nggih to. Penggemarnya Nabi Isa kan salah mendudukkan Nabi Isa. Berarti hakikate sing Islam iku mesti pengikut Nabi Muhammad, tapi sing non muslim ora iso darane pengikut Nabi Isa. Berarti akeh ndi pengikut Nabi Isa ben Nabi Muhammad? Akeh Nabi Muhammad. Paham nggih? Lagi pentingnya ngaji. Kalau roh ngeten iki yo mikir, selain sinau kitab-kitab nggih mikir. Yo kesel tenan, wis sinau mikir ora ono sing bantu. Angger takok tiyang, kula nu alim jenengan mbok takoki lho Gus. Kula nu sering ngasih musyawarah, mesti angger takok wong. Lah jenengan tanglet kula tanglet sinten? Waduh. Terkenal ngalim resikone ora iso rembukan. Angger takok mesti dijamu ngoten. Ajane kula kepengin golek wong alim-alim sing sak level, sing umure level kan, sing lebih sepuh mungkin banyak. Sing sak umuran, wis sepuh kan sungkan.